iki? Ana Kresna kok kemringet kaya ngene iki. Merga ngoyak kowe. Ngapa ya kowe? Wah, Werkudara Wisatria kon ngoyak kere. Wis ngakon ya sapa? Ora ana wong ngakon kok. Ane ora. Mesa nyocok nganggo kuku pancen aku lho. Pukulan Bathara Guru karo Pulun Rada karo Pulun Nyamadipati kon tindak mrene Bagong. Nggih. Pukulan ngono apa Bagong? Sinuwun Kresna dawuh sandhangane kan maring kula. Wong kok senengane gawe perkara kok ya iso wae to.